Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah pada kesempatan hari ini kita semuanya sampai pada maulid Barzanji. Bismillahirrahmanirrahim. Maulidul Barzanji utawi maulid al-Barzanji. Maulid al-Barzanji Nathran. Al-Jannatu utawi surga. Al-Jannatu utawi surga an'aimu halan nikmati jannah iku sakdun dadi keberuntungan. Sakdun dadi kabegjan utawa keberuntungan. Keberuntungan liman kadune mong yusolli kang gelem maca selawat sapa man. Payusallimu lan gelem rerobo keselamatan, donga rerobo keselamatan sapa panjenengan sapa man donga rerobo keselamatan sapa man wayu bare kula donga rerobo keberkahan sapa man alai ngatasi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi surga itu disediakan untuk siapa? Untuk orang yang mau berselawat kepada Rasulullah. Kalau ada orang enggak mau selawat, ya jangan berharap surga dong. Sa'dun limay yusalli wa yusalli mu ibarika. Ada orang enggak suka selawat, ya jangan mengharapkan Rasulullah. Cari nabi lain, ya. Cari penyelamat lain. Padahal yang bisa menyelamatkan umat akhir zaman cuma satu, Rasulullah sallallahu alaihi. Tidak ada lain daripada nabi, tidak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Abadadi wa imla bismillahil aliyah. Bismillahirrahmanirrahim. Ajinsun kawan nyebut asmani Gusallah rahmani kang maha welas sing dalam dunia lan akhirat. Arrahimi terwelas sing dalam akhirat bloko. Abtadi wa ngawi disapa ingsun al imla'a ing maca macake kalam kang din anggit macake kalam kang din anggit bismillahi kelawan asmane asmane zat al aliyati kang luhur mustadir kang khali kang aweh akeh betul berkati ing lobere pira-pira berkah alama ing atase perkara ana lukang paring sapa Allahu ing ma waulahu lan paring sapa waulalan paring sapa Allahu ing ma wa usani lan ngaping pindoni sapa ingsun bihamdin kelawan muji mawaridu tawi pira-pira nggon tekane hamdin kusae goten gampang ani atun tur kang enak-enak mumtatian kang nunggang minasyukri saking syukur al jamili kang bagus mato yahu ing pira-pira tunggangane puji usul lan maca donga utawa usul lan maca donga robo nyuwun rahmat azim sapa ingsun wa usallimu lan donga salam sapa ingsun ala nuri ing atase nabi kang dadi nur al mausufi kang den sifati pitakot demi kelawan dadi dingin wal awwaliyatilan terkang bangsa awal al muntakil kang ngale fil ghurri ing dalem pira-pira rai al karimati kang mulya wal jibahilan pira-pira batuk wastamni kulan amre peparing sapa ingsun amrih peparing sapa ingsun Allah ing Allah taala ridwanan ing ridho ya khusu kang tertentu
ya kusukang tertentu apa ridwanan al ijrata ing ahli keluargane kanjeng Nabi atau hirata kang suci anu nabawi yata kang bungso kenabian waya umulan meratani apa ridwanan as-sohabata ing para sahabate kanjeng Nabi wal ajbalan pira-pira pengikut waman lan wong wala kang nulungi sapa man hu ing kanjeng Nabi hu ing wa nulungi kanjeng nulungi sapa man ing kanjeng Nabi hu ing dinahu ngono wastajidihi lan nyuwun peparing sapa ingsun nyuwun peparing sapa ingsun hi ing Allah hidayatan ing ing pitudo li solo kesubuli maring ngambah pira-pira dalan alwadi hati kang pertelo aljaliyati tegese pertelo wae udan ngrekso minal gawayati sanging kesasar fi khitatil khata'i ing dalem pira-pira dalan fi khitatil khata'i ing dalem pira-pira dalan kang luput wa khutahulan pira-pira dalan kang luput wang syurulan gelar sopengson min kiswatil maulidi sangking ceritane kelahiran an-nabawi kang bongso kenabiani kanjeng Nabi Muhammad SAW hurudan ing pira-pira cerita kang koyok dodot lurik hurudan kelawan koyok cerita koyok dodot lurik kisanan kang pira-pira bagus apwariyatin tegasnya bagus tenunane. Jadi ibaratkan maulid ini seperti lurik ya, seperti kain lurik. Kain lurik itu kalau gampangnya sekarang ya kayak kain gadek gitu. Seperti kalau kamu pernah lihat film Anjing Sunan Kalijogo pakai baju yang garis-garis itu namanya pakai lurik. Pakai lurik itu. Mana sini enggak ada pakai lurik. Ya kayak bajunya Rihanna itu kan lorek atau kayak batik itu kayak imamnya Abah yang satunya itu kan ada yang batik itu. Nah diman kali ngumpulake minan nasabi sangking nyusun minan nasabi sangking nyusun nasab asyarifi kang mulya egden ing kalung tuhala kang di paes-paesi awal masamnya piro-piro pengrungu dikulahu kelawan pepaesi angga dinta khala wasain ulan amri pitulung sapa yang sun bihaulillahi ta'ala kelawan doyo sumingkiri Allah ta'ala makuatilan kekuatannya Allah al-kawiyati kang sampurno kuwati fainah mongkosuni kelakuan ikula khawla ora ono daya sumingkir iku mujud wala kuwata lan ora ono kekuatan iku mujud illa billahi kejaba sarta Allah illa billahi kejaba sarta Allah antirin lang makobrawul karim antir muki mangen isopo tuan Allahumma dukasya Allah kobrawin kubri kanjeng Nabi al karim kang mulya biar fin kelawan lebu wangi sedihin kang banget wangi ini min sholatin bayanin sayang rahmat azim wa taslimin lan robo keselamatan semoga Allah ya Allah engkau mewangikan makam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan wangian ya dengan wangian yang sangat wangi sedihin min sholatin wa taslim. Jadi kalau ada cerita riwayat tuh ada orang seorang wali Allah yang ahli membaca sholawat. Ya orang Indonesia, orang di Malang gitu. Ini kisah cerita nyata. Ada orang ahli membaca sholawat wafat ya. Setelah wafat 3 tahun anaknya perempuan mimpi disuruh untuk membongkar makam karena katanya dia apa kainnya udah rusak harus diganti kain kafannya. Kayaknya itu udah rusak itu. Benar, gali makamnya itu. Udah wafat 3 tahun. Subhanallah. Jasadnya masih utuh, Pak Yai. Pak Yai ini jasadnya masih utuh.
kainnya diganti. Lah itu anehnya, cangkul yang buat menggali itu, gitu. Subhanallah. Ini digantung di rumahnya, itu seluruh rumahnya wangi selama 2 bulan. Wangi. Jadi kalau ada orang lewat depan rumahnya, wangi, wangi cangkulnya itu yang buat nyangkul kuburannya wali ini. Wali yang cinta baca sholawat. Ini baru umatnya Rasulullah, apalagi Rasulullahnya sendiri. Subhanallah, Rasulullah. Semoga Allah Ta'ala mewangikan kuburnya baginda Nabi Muhammad SAW. Nah, dengan wangian yang sangat wangi, yaitu berupa sholawat dan salam. Wa baitulan sawusi bismillah fa'akulu mongko ngucap sapa ingsun huwa utawi kelakuan itu sayyiduna utawi gusti kita gitu. Iku sayyiduna huwa utawi kelakuan iku sayyiduna utawi gusti kita Muhammadun rupane kanjeng Nabi Muhammad sinten iku Ibnu Abdillah kang dadi putrane Sayyid Abdillah bin Sayyid Abdul Muthalib kang dadi putrane Sayyid Abdul Muthalib wa ismuhu tawi asmane Sayyid Muthalib iku Syaibah Kiai Syaibah Syaibatul Hamdi Kiai Syaibatul Hamdi humidatin apa den puji apa kisalo bira-bira pakertini Abdul Muthalib. Jadi kalau kepengen kalian tuh caranya gimana supaya nanti kalau hidup rumah tangga enggak pernah ketelatan uang ya, caranya gimana? Caranya menghafalkan keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu begitu. Muhammad bin Abdullah ibni Abdul Muthalib ibni Hashim ibni Abd Manaf. Jadi yang ngapalkan keturunan Nabi itu. Nanti kalau kalian kepengen kaya, orang kaya itu gitu. Pengen kaya ilmu, hafalannya cepat hafal ya Qur'annya baca apa nama Nabi Muhammad dan kakek-kakeknya Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib minimal 7 ya. Minimal 7 itu di Fatihah insyaallah akan diberikan oleh Allah apa mudah dalam mencari rezeki. Mudah jadi orang kaya, mudah dalam menghafalkan Quran dan sebagainya. Jadi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib itu bin Hashim bin Abdi Manaf ya ibni Qusay ya ini nanti ada di sini nanti kamu bisa rangkum sendiri-sendiri ya ibni Kilab ya ibni Murrah ibni Kahab ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihir ya, Fihir itu Quraisy ibni Kinan, Kinan ini, Kinan. Ibni Kinan ya, ibni Malik, ibni Nadir, ibni Kinana, ibni Huzaimah, ibni Mudrikah, ibni Ilyas. Nah ini yang Nabi Ilyas wa Ahdil Putna. Ibni Mudar, ibni Nizar, ibni Ma'ad, ibni Adnan ini. Sampai nanti pada Nabi Ismail ya. Ibni Ibrahim ya. Ibni Hasyim kang dadi putrane Ki Hasyim wa ismuhu tawi asmani Hashim iku Umar ibni Abdi Manaf wa ismuhu utawi asmani Abdi Manaf iku al-Mughirah ala dirupane tiyang yang tami kang sebangsa palir tika umong munggah liolyahu Karena keluhurane Abdi Manaf ibni Qusayyin kang dadi putrane Kiai Qusay
wa ismu tawi asmane kusai ku mujami on mujami sumia den arani sapa mujami wong kang ngumpulake iku kusai kelawan aran kusai litakosi krana adohe saking karena adui saking rewangi rewangi mujamik fi biladi kudu'ah ini dalam negara kudu'ah. Jadi kakeknya Rasulullah itu ada yang dinamakan Kusai. Kusai itu kenapa dinamakan Kusai? Kusai itu ya perantau ya. Jadi saya suka merantau yang jauh dari kota Mekah. Makanya keturunan Rasulullah juga begitu, yang banyak yang jadi perantau, ya. Dari Madinah, ya, merantau ke Yaman, dari Yaman merantau ke dari Hadramaut merantau ke Nusantara, ya, akhirnya jadi wali Songo, ya. Songo menyebarkan sampai sekarang itu. Jadi para habaib, para sayyid, para kiai, itu keturunan-keturunan daripada Sayyid Kusai. Ila an ada maring balikake hu ing Kusai utawa mujammi. Sapa Allah Ta'ala ilal haram maring tanah haram al-muhtaram kang dimulyake. Fama monggo ngreksa sapa Allah khimahu ing bumi larangane Allah. Ibni Kilab bin kang dadi putrane Sayyid Kilab wa ismu utawi asmane Sayyid Kilab. Tu Hakim rupane Sayyid Hakim Ibni Murrah, Ibni Ka'ab, Ibni Lu'ay, Ibni Ghalib, Ibni Fihir. Wa ismu utawi asmane Fihir iku Quraisyun Quraisy. Wa ihilaihi lan maring Fihir tun sabutin bangsa ke apal butunu pira-pira keturunan apal butunu pira-pira keturunan al-Qurasyati kang bangsa Quraisy wa ma utawi nasab faukahu kang sanduru dure Quraisy iku Kinaniyun Sayyid Kinani kama janaha kaya oleh condong ilaihi maring ma apa al-kasir wong akeh sholat Nabi Muhammad warata dolan amrih ridho sapa kasir ingma sandure niku Ibni Malik kang dadi putra jari Kiai Malik Ibni Nadir Ibni Kinana Ibni Huzaimah Ibni Mudrika Ibni Ilyas bahwa utawi Ilyas iku awaluman awale wong al ahda kang hadiah hadiah sapa Ilyas al budana ing unta badana ila rihabil haramnya timaring bira-bira nggon nggon kang bungsu haram sumialan din arani fisul biye ing dalem balung gegeri Ilyas sob abwa sob an nabiyu nabi sallallahu alaihi wasallam dhakara dzikir sob kanjeng nabi Allah taala Allah taala walabalan maca talbiyah sob kanjeng nabi ing Allah. Jadi kakeknya Nabi itu ada yang bernama Ilyas, ya. Ilyas, ya. Jadi Nabi ini kan antara Nabi Ilyas, antara Ilyas itu kakek gurunya Nabi, ada Nabi Elia, ya. Nabi Elia ada, Nabi Daniel ada. Ada Nabi namanya Malkisedek ada. Nah ini, ini namanya kakek buyut Nabi itu namanya Ilyas. Ini cucunya Nabi Ibrahim. Itu lucu, ya. Tulangnya ini bisa bunyi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wa ni'mata wa lakal mulk la syarika lak. Coba talbiyah, ya. Iku balungi umuni. Di rumah lu. Balung saya kok bunyi anu kretok-kretok. Jebule anjing Nabi nembe talbiyah. Sebab ada di itu tulang sulbinya. Cahayanya Rasulullah SAW. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika laka. Ayo kita talbiyah sama-sama. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik.
labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Maka ketika beliau haji, keturunan Nabi Ismail itu kan ada di kota Madinah, ada di kota Mekah itu. Jadi cucunya Nabi Ismail ya, ya beliau yang pertama kali kurban unta badana. Unta badana itu kurma unta yang sangat besar ya, unta yang sangat besar ya. Wasumaran tinarani fisulbi yadri din mirangake din rungu din rungu no bisul biang dalam balung gegere Elias sawangi rumpun iki kowe. Jadi ini di tulang terdengar suara zikir Nabi dan Nabi Rasul itu baca talbiyah opo iki niku niku tulang sulbine kakeknya Nabi yang bernama Ilyas ibni Mudhir kang dadi putrane Kiai Mudhir, ibni Nizar kang dadi putrane Kiai Nizar, ibni Ma'ad ibni Adnan, wahada utawi kinasab kang dintutur, nasab kang dintutur iku Nadomat ngruntotake baro idahu ing pira-pira intene wadah utawi ini nasabkan jenduri kusil kun koyok koyok kalung inten ngerti ngadomat kang runtutake para idahu ing piro-piro intene keturunan bananu sunnati pojok pucuk drijine sunnah asane ati kang luhur para bu tabe ingluhurake nasabe kanjeng Nabi Al Khalil Ibrahim maring kanjeng Nabi kang dadi kekasih Allah Ibrahim rupane Nabi Ibrahim iku amsaka ngeker anu saking ngerafi sapa syarif kanjeng Nabi kang sapa syarif kanjeng Nabi kang dadi panutane syariat utawa rajane syariat wa balen nyegah sapa syarif ing rafi wa adnan utawi Sayyid Adnan bilarai bin Kelantan pemamang inda dawil uluminan ana ngerasane wong kang duweni pira-pira ilmu anasab yati kang bongso nasab ila dabihi Ismail amaring nabi kang din sembelih isbatu utawi nisbati Adnan wa muntamahu jadi kan Nabi Ismail itu julukannya Sayyid Adnan ya. Pemuntama ulan sebangsani Adnan Wadi mongko banget agungi apa binasab min aidin sanging kalung ta'ala kot kang cumleret apa kawakibu pira-pira intene kalung kang kaya lentang kawakibu pira-pira inten kang aduriyati kang pira-pira inten kang kaya lentang aduriyati kang mencorong wa kaifal nalika ya pola ora wasaitu utawi Gusti Al Akram kang mulya sallallahu alaihi wasallam sallam muka-muka paring tambah rahmatan tim sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi kanjeng Nabi wassalam alam kubur paring keselamatan sapa Sapa Allah ing kanjeng Nabi wasitatu iku lantarane abadun almuntaqahu kang dipilih almuntaqahu kang den dipilih nasabun tasibun ula bihulahu qala tajhanu mahal jauzahu habadha iqdusu dadu wa fakhari antara
Nabi Muhammad tasabungnya kena kesapa sira anu lain sifat luhur dikolahu lawan pira-pira pepaisi nasab qolatet qolatet ngalungake ha ing kolahu nuju maing pira-pira lentangi kolahu apa al jauza ulentang jauza habada habada kabada kabada sabagus-bagus apa nasab sabagus-bagus apa nasab ikutun utawi sifat dadi gusti ikutun sudati utawi sifat dadi gusti kang koyok kalung atau sifat dadi gusti kang koyok kalung wafakor dan sifat agung anta utawi tuan fi ing dalam ikut Eka dusudatin iku aliyati matu kaya inten kang ora ono kang madani al asma'u kang direksa wakrimlan lan ngumunake kemuliaane apa bihi Egedun tu sudatin minasabin sangi nasab tuharo kang nyucake ing nasab sapa Allah Ta'ala min sifatin sangi penggawe Allah sifatil jahiliyah sangi penggawe Allah ni wong jahiliyah auroda nekake apa zainu pepais aliraqia buang bangsa Irak waridahu ing ceritane Zainul Iraqi dimauridi ing dalam kitab kang dadi gontekane Zainul Iraqi alahani kang enak warawalan ngeriwayatake sapa Zainul ngene Aurata ngriwayatake to nekake sapa Zainul Iraqi Imam Zainul Iraqi waridau ing critane utawa hadise Zainul Iraqi fi mauridi ing dalam kitab kang dadi gontekane Zainul Iraqi alhani kang gampang ngono warawalan ngriwayatake sapa Imam Zainul Iraqi hu ing waridu Abidani la ukara Madal li Muhammadin Aba'ahul amjad Dasawna li semin Bada-bada Abidal ila Madal li Muhammadin Aba'ahul amjad Dasawna li
siva alam dan ibune asmane Siti Aminah engkang ramane asmane Sayyid Abdullah Gusti Kanjeng Nabi lair wonten ing Mekah dinten Senin tolas mauluh taun gajah gang ini ya wi nayana ragu sifah falam yusibum aru min adam wa ila abi wa ummi taraku sifa afalam yusibum aru min adam wa ila abi wa ummi hamidang reksa sapa ilahu Gusti Allah kang dadi pangeran karamatan karana dadi kamulyani Muhammadin maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abawi ing pira-pira mbah-mbahe Kanjeng Nabi alam jati kang pira-pira agung pira-pira kang agung sawenan karana ngreksa li ismi maring asmane Kanjeng Nabi tara kuninggal sapa abawi asifaha ing zina alam Yusuf mengko alam Yusuf mengko orang nani hum ing abe aul amjad apa aru celane sifakon min adamin sang awet sang Nabi Adam waila bilan maring romo ni Kanjeng Nabi wa ummihi lan ibu ni Kanjeng Nabi syaratun iku utawi piro-piro abe ahu iku syaratun piro-piro pengarep kang mulya syarat kang lumaku apa syarat kang lumaku apa nurun nubuwati cahayani sifat Nabi kuasa diri jurarihim dalam pira-pira garis dalam pira-pira garis dalam pira-pira garis pira-pira batu e'aba'ahum al-bahiyatu kang bagus wabadaran bertera apa badiru hunur kang koyok purno purnomo ini Kanjeng Nabi bijabini jadi yang dalam pilingane embae Kanjeng Nabi Abdul Muthalib rupane Said Abdul Muthalib wa bnihiran putra jalere Said Abdul Muthalib rupane Abdillah Adillahu ma qabral karim bi arbin sadim salati wa taslim Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Baca kisah tadi.